kali kau mitir jegal damarulan gowo minak minat jio to menak jio kan lah terus ngisore sore kan nih jenengi berlawan peperangan ini berlawan sejarah tapi gak detail mentapi tapi nyata li nih bencullo barang niki celuk celuk kan kan Terus jenis kampung niku. gue Iya, makanya dengan adanya. bah selama niki selama masa hidup lah intinya mm -hmm. pengalaman meditasi semedi yang jenengan dapat nih ku mawon selama semedi meditasi oke okay. yeah. yang poin yeah, iya gini ya sekarang ya yeah. dengan adanya orang Jawa itu kalau bisa dikatakan kan tapa Yoga samadhi itu awalannya wong Jawa ya. Hmm. Ya jadi awalane kan kuwi, tapi dengan saudara kita kan ya diambil syariat hakikat tariqa. Hmm. Ambil dari mana tapa yoga semadi? Tapa yoga. Heeh, nah, uh, dengan adanya kowe lungguh pertamane ya. Mangane diarani tapa penampaan ya. Yeah. Oh, pikirane masih ke sana kemari. Tapa. Tampak. Hmm. Tampak ya. ya kan pikirannya rono-rono ya. ya. Uh -uh, terus yoga habis gelem lunggu, tapi masih dermimil. Kal ini nih ya, Iya, iya kan masih ada kata-kata ya. ya. Jadi tapi menampakan... suara coro pikirannya sih, wetok rono-rono terus yoga habis gelem lunggu, isoro menop menep, tapi angan-angannya belum bisa Lerep. terus yang dikatakan samadi wis ora unen-unen manggane wong semedi iki sing diukur siji rasa tetep nggih niku nggih Mbah ndak maksudnya jangan sampe mikir-mikir piye kowe lungguh rasane kejulinu eh. gringgingen sampe tidak terasa lah hmm. kalau wis ora rasa berarti wis menep ponco hindriane ora kelingan keju cenut-cenut keju kan ngono kan nembeten nah. kan Ya yeah, yeah. cuma itu aja. Nggih. Yeah. Lah, nanti kalau sudah menep beneran baru metu yang dikatakan sing tanpa hambidan itu tadi. Sangking resike rasa jatine Nanti iso aku kowe ndelok gambari dewi nang ngarep. Itu tak tapi samun nyatane dikene cumar menyinar dari bersihnya hatinya. Hmm. Makanya ya. tembungnya tanpa hambeda nilai like cetuk kembarane ini salah taruh geden banget. Cetuk kembaran ba. Iya kan cetuk kembaran ini kan salah jadi bukan dikatakan kembar tapi tembungnya tanpa hambeda nilai like kembar ini urung podo. Iya tak logika nih ayo gula kembar wong sewu diantara kembaran ini ndak ada yang persis. <laughs> padi ada selisihnya Tapi sing tak omong nih menepi wong semedi kita mengetahui sing tanpa hambedani rupa kita sendiri. Wajah kita sendiri. Mangani kui podo mangani tanpa hambedani. oke okay. Terus nama no, mana jenengan selama meditasi semen di petunjuk saking alam niku ku no, mbah. Mba. Wih semacam-macam dengan adanya yeah. mbah nomen men, menjalankan ini kan ya perintah dari luhur konkon -kong, -kong iya. ini kongkon ini ya cangkem membahmu gila like, di teko ini nggak nalar lek like, teko asli ini, kan <tuh> <tuh> salah satunya damel candi niku gak Gi, mbah gak Iya kenapa okay. malah mbah selain damel candi niku ya apa? ini nopo ya lek kui kan juga mbah noki ke kan Gur tuh mbah okay. Iya. noki Makanya kenapa Mbah No sampai menemukan punjer dan sumbernya letaknya di Jawa Timur kan? Iya secara tidak langsung Banyuwangi itu bisa dikatakan telatah kerajaan belambangan ya ngin. situ se si jelas lo ora si pernah mireng lagi situ se nek umpak songo kan <laughs> lo terus sejarah sejarah ki belambangan muncar itu sejarah kayak ini di Solo Wo oh gede hmm. muncrat muncar belambang belambang oh saranane nganti kumitir

Nih, iya, kampung makanya kepala, dengan kan adanya kok kan itu, kan itu ada. Berarti rata-rata hmm. Ya makanya lek diambil dari petilasan nih okay. letak kerajaan Blambangan ya di daerah Benculuk. Tapi kan okay. ya lepas lepas ya, dari jauh Banyuwangi dari situ, kan, ya. Mangkane secara nggak langsung Banyuwangi itu ya mau wilayah kerajaan belambangan, tapi lek like, dikaitne karo alas purwa. Dadine kerajaan Majapahit itu mau wilayahe telatah alas purwa. Hmm. Okay. Terus ora lepas ora ado, mangkane ya simpel ya letaknya di Jawa Timur, ga enek Kerajaan Majapahit sing di Jawa Tengah omonge <laughs> di Jawa Barat kuwi aku ya gak nyalahne lek trep penemuane ngono. Nah, bisa salah bisa benar bisa ya. Benar. E? Nah, Tapi saestune ten Jawa Timur nggih Mbah. Jawa Timur. Nggih. Yo saiki sing enek kaitane desa hampir menyerupai Majakarta, Majarata. Lah kuwi kan enek kaitane. Sing darah Majapahit Di situlah letak Kerajaan Majapahit. Mbak-mbak enten petilasan-petilasan, seumpami petilasan petilasane Gajah, uh, yeah. oh. yeah. yeah. Gajah Mada niku kan ten Majakarta. Niku enten ten Kertonasana niku daerah Lambang Kuning. Lha iya aku kan wis ngomong ya, Nduk. Makane saiki jujur aku lek takon. Nggih. Gajah Madae patihe sapa? Aduh-duhe Gajah Mada oh, ki mau Patih oh, Majapahit yang dulu cita-citanya gambange ngene cita-citane nalika deklarasi kan tak jangkepi ya, mm -hmm. Deklarasi dengan adanya sumpah. Sumpah mm -hmm. maune kan gur mm -hmm. Sumpah, sumpah pemuda, pemuda, sumpah palapa. palapa. Hmm. Lah pertamane sumpah pemuda jamane nom-nomega Jamada dibuat sumpah pemuda. pemuda. terus sumpah palapane cita-citanya Gajah Mada aku rung pantirabi lek urung iso menyatukan nusantara Lala. itu bisa dikatakan sumpah, sumpah palapa lah sekarang berhubung wiji wi Jawa Jiwo Wajo Jokowi hmm. wis ngetok ngelih ibu kota IKN Nusantara lah terus tak tambahi Lala. Lala. sumpah nusantara Lala. Senane nyobane. Eh ben iki di ben dirungokni Joko iki. Dewelu karo <tip> piambang nggih, Pak. Iya. Udah <tip> <tip> saiki kan ngene ya, Ya kuwi kan kodone alam. Nanti Nganti ndek ngeneane kan ya tak omongi dibandingane nggih rebutan uh, <tip> ya sing Oh, Jakarta ya tetep ibu Jakarta ngono to, ibu kota Jakarta. Yeah. Uh, terus sing yen e bapak kota nusantara dadi ne ben enek bapake enek ibuke okay. kono nggih blonjo kono nggih megae okay. aku kan ngono okay. kan dipertahankan ta ibu okay. kota okay. tetep biar ibu kota Jakarta Ter Jakarta kangge ibu-ibunya kan ngono kan mm. lha terus enek kaitane mm. satu-satunya sing berani memindahkan nusantara ya wong Jawa to okay. nggih Jokowi kan ingin menulis wiji Jawa, jiwa wajo. Kita ulasnya, hmm. dikiranya ya. Terus, eh, Mas Indra dikiranya kan, ya tekan, hmm. Wah, Bar Presiden Jokowi negara gimana? Hmm. Lebih bagus atau tidak? Okay. Duan -duan. Bagus! Aku kan ngomongin. Terus, enek nanya, <laughs> Ya kan, <laughs> Lah terus gantinya Jokowi, Sapa mbah? Ya saiki ngene aku ora okay. ngarani sing penting sing ganti Jokowi mau diambil jari jeneng sing penting jenenge ya kudu kena nulis Jawa kan ngono kan okay. Lah terus Indra kan berarti ganjar Pranowo Mbah yombo aku kan ngono kan. Lah <laughs> La, barong dina Le. Dadi nek utusane ganjar rene. Mbah, Pak Ganjar pun didelik kayak zaman iki kan urung pendaftaran toh. Okay. Lah aku kan ngomong wis uh, sing jenenge kan nulis Jawa ya. Saiki enek telu ya. 3. Anis. Anis, Beswedan. Uh, Prabowo Subiyanto. Subi ora su, suci lho ya, Subi, subi ya. Subi uh, uh. nggih Subi. Heeh. Senes suci, okay. Jawa okay. nggih. Terus Ganjar Pranowo. Oh, Ganjar Pranowo. satu satunya tiga 3 itu yang bisa untuk nulis Jawa ya ganjare Pranawa. Oh. Lek Prabowo Subiyanto kurang jene. Pi pi niku Sujianto Subi. Uh -huh. kan, Subi to? Kan namine Subi iki. Lah iya lek di nulis Jawa kurang jene. <laughs> yo tapi ganjare Pranawa gak kenek nulis wiji Jawa Jiwaja. Uh Heeh. <laughs> ya cuma wijine wis enek ya dukule Jawa ya ganjar pranowo gimau Oleh okay. tengok pahamin mbah Nah no. kita memang wes kode alam Tapi kode alam sing jendingan petunjuk-petunjuk selama meditasi Ngonteniku Eh uh, pripun mbah Ya wakeh tentu Jamaning ini petunjuknya ya Kaya arpe Enak e korona Satu Dengan tahun piling sebelumnya wis ada piling, piling, piling. Okay. makane nganti Tite nono 2020 enak apa padahal like komuni sik 2012. Nggih. Okay. Terus 2017 eh, ada apa kan? Okay. <tuh> <tuh> Tapi niki Mbak, lek 2024 kadose lebih sae pripun? Saat niki nopo kedepannya lebih sae napa lebih hajur? <tuh> lebih baik lebih 2024. Nggih. Terus saiki 2000, saiki 2023 ya. Okay. 2023 iki lek diambil jumlahe berapa? 2023? Heeh. Uh -uh. 223 berarti 7 ya. Ah. 223 yeah. makanya dengan adanya tahun tujuan ini terlaksananya nanti ke 2024. Lah 2024 iki lek dijumlah pira? Walu kan? Walu, enggak, genap. Walu ini berarti setung muru ini mahkota rama diambil tekondi. Surya, Chandra, Kartika, Iwanto, Bantala, Dahana, Samudra, Maruta. Maruta? Kenapa Mbah Maruta ini? Waduh-waduh, angin. Maruta ini angin? Iya. Tiang jawab angin. ya. Oke. Ya, ya. ya kalau sudah diambil walu, bisa dikatakan roda berputar. Leh. Diambil tekondi. Geblate piro? Papat ya. Terus sudute piro? Papat. Papat. Nah, jadi ini itu. Delapan penjuru. Hmm. Mangani dengan adanya yang jadi pemimpin, itu harus bisa melaksanakan sing diarani pas asto astobroto Asto Astabrota iki ya kaya iso nglakon pemimpin lho ya. Oh lakune sengenge piye, lakune bulan piye, lakune mendung piye. Kuwi ora perlu tak kan Astabrota harus bisa nangguh wayangan komplit kuwi. Nggih. Mm, Tapi lek orang rumah tangga kudu iso nglakoni Panca Brata. Ponco Broto. Ponco limo, broto. ya spiritual, spiritual, ya semacam macam yeah. ya. Lah lek wis di dalam rumah tangga bisa tercapai sing angka siji termasuk toto. Lurut titi. Toto titi. Terus telu tentrem. Tentrem. Papat kerto. Limor Raharjo itu cita-cita zaman kerajaan Mojopahit. maka ini zaman keemasan zaman keemasan Mojo iya, maka ini masyarakatnya kan tetap to titi tentrem harja murah sandang, karo pangan orang ini singampur, adil kaya yang ini dengan adanya kerajaan zaman kerajaan kan para ratu, para wanu kan orang ini sembahyang manengkung pujo manengkung bujo napa yo. Ya bisa dikatakan semedi ya dan pemerintahan sing tak ono m 3 itu hmm. tadi. Yeah, lah tempate wis diakule saiki. Aro Arap arapati genah. Lah <laughs> manengkung bujone wong Jawa kan terang nang sanggar pamujan meminta pangwasane Gusti yeah. ngono ta? Yeah. wayang ni, kan. Yeah. sanggar tidak nih langgar saiki berhubungan wis dileh musolah kan langgar tembakir nah, gitu. lah dulu dengan adanya paguyupan sesepuh bini sepuh ini mau pesantian jenengi pesantian oh, oh, terus diaku aku didadek pesantren. pesantren, lah terus wong manekung pujomnya kan pasti pakai surjan saiki digayi surban wih dia nani tak ulas Jangan diaku. Okay. aku. Oke, <tuluh> Mbah uh, terakhir niki, um, niki pun antenep penghujung penghujung tahun. Nge. Untuk kedepannya 2024, buat jangan dana nasihat saran uh, buat kita semua Mbah, khususnya anak-anak oh, muda niku Mbah. Dari wawasan nge, Mbah No, yo ayo anak-anak muda siapapun sing wis padha kepingin balik bangkite Jawa ya jadialah kesatria. Kesatria. Jadi yang dinamakan kesatria itu ya nduk. Okay. Siapapun orang yang berani mengakui kesalahannya sendiri itu bisa dinamakan kesatria. berani enggih berani mengakui mengaku kesalahannya kesalahan sendiri itulah namanya satrio. sifat kesatria okay. lah terus lewis dari kes, sifat kesatria yo ikingko enek muncul sing diarani Satrio ningit lah muda muda lagi lewis sifat kesatria fittingit untuk melanjutkan masa depan kan okay. mana lo melanjutkan tongkat estafet nih mbak nah iya makanya kan mulai sekarang ayo jadi kesatria Lah saiki ora ngono ya, Le. Dadine unen-unen sak iki diarani salah kaprah. Wani salah wedi bener. Logikane. Wana takutlah sama Allah. Aneh ya? Padahal Allah i satu-satunya Maha Benar. Koyo mireng gak suarane takutlah sama Allah. Mireng? Nah, dengan adanya hasil takutnya takutlah sama Allah sing kaji ustad enek sing di penjara kai berarti ora sadar lek masuk neraka boleh takut sama Allah lebih beda le, karo kepercayaan Mbahno percaya diri wedi nang Dewi, ojo aja nyalani lek le, si, takut nang Allah penjara ini kira-kira gak muat kaya. Ya, tak omongin. Ngomong, wedi salah, wanib uh, wedi bener, wani salah. nggih oke, Pun, matur suwun Mbah Mbah eh, eh, mugi-mugi ditampi eh, pemirsa nggih, eh, nggih eh, nganu tembung Iya nggih, iki bener sinau. Iki kesimpulane Mbah No, okay. walaupun Mbah No niku secara tidak langsung ribuan orang yang pesini ya Le. Nggih. Nek guru karo murid. Nggih. Okay. Krana apa dinane iki Mbahmu sik nedeng-nedenge rame-ramene belajar. Nggih. Okay. Dadine Mbah No ya sik belajar. sing padha ringin rene yeah. yo ingin belajar. belajar. Cuma Mbahno belajar dhisik wis kena ditekani. Ngono ae. Ya yeah. ngene ya, yeah. dengan jenengan rene yeah. sekalian yeah. enek kata tuture bae sing ora meranani yeah. nang panggalih jenengan ya. Yeah. Siapapun para pendengar yang mendengarkan suarane wong edan iki. <laughs> lek ora padha trima keconyok rasane ya balio genten nyonyok rasane Mbahno okay. tapi aku kan duwe dasa ndak menyalakan beda monggo aja bedakne yang intine lek ora trima tapi engko lek teko kene tak luruskan okay. tujuannya itu makane hmm. dengan najan adane kekurangan dan kelebihane Mbahno memang Mbahno si menungso lumrah ya Le okay. sik duwe salah karo duwe bener lek wis ora duwe salah karo bener berarti Mbahno wis ora menungso lumrah ngono <laughs> <Okay>. ya <Yes>, iya kan <laughs> di ature panutcape okay. terakhir ya Sa, sa ndene nenek tujuane arepe kemana bali? Bali. Ya dari rumah Mbah Sampai tujuan yeah. Kintantenan Rahayu wilujeng. rahayu. Rahayu, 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 rahayu agung dumati.